Mas Ari mapanone Gemolong. Monitor tertentu Pak Eyok ana ing Bogor samudanipun kanca-kanca HP-ne ditinggal gone Mas Benones yang mlorot sing gone ke adike karo Mas Sugiyo ke adike. Monggo Mas Juno. Ya apa gak apa-apa. Ke adike Mas Sugiyo ngene. Kuwi telu kuwi bos-bos kabeh. Sing kae bos travel antar provinsi sing mburi kae. Iki yo antar provinsi. Ki Juno. Ayo nilam Mas Juno diaturi. Mas Sugeng ya nggih. Iki telu ketoke tunggale kabeh iki. Tunggale dhewe kabeh ya. Iki piye to Ki? Kang Juno. Ayo. Monggo Om Juno. Ndang mapan. Iki piye? Ayo. Iki di. Oke. Komplit dong kadang 1 2 3 4 5 6. Yes. Mas Mul. Janjimu. Wong bagus. Nyidrani. Saiki
wong bagus Wah, wah, wah. kumpul karo aku. Ya Allah. Waduh dong. Wale, wale. Tambal ban. Tambal ban kalau jengaken momong. Wisnu Laras tukang tambal ban uripe sadalan-dalan golek mangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lancar Selu. aku iki tukang tambal ban Iya. Juno. Sopir-sopir iki yang ngono kuwi tadi. Setiane tambal ban. Duit kantongan waya apes wetengku kasa kantongan Wisnu Laras. Multimedia 3 Putra HD Mundukan. 3 Putra Sound System. mak jedor ana ben becak wong iki mesti rezeki takon macedor Jedor. bantu tangane isuk rezekine tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk tambah lumpuk Zeppelin. Iya. Kita nala paling ulun apa sejene kelakon lara disampirne waton penak yo iramane kayu landeng tinggo cagak pawon kadang-kadang separo wae nyandeng rapi sok akon sayang trimo nyawang saka kowe sotorana ibake tendas raken miyaga alungan doe bojo bati penake yen seijen rong detanggungan kediri kidul dodanan gajah desa milangkori ngene mikir joetane dianan along sorasane ati
senenglah sepedane sayang sidener konde niklo aku seneng karo slirane sayang sidik ket modhe jero sing jeru joget iki Bang Pung Pak RT ati ke ngene Pak RT jane kok tak terke iya yo semangga Mas yen nyawang manis kesemu kaya bisa ngguluhe atiku rino wangi ra bisa turu yen kelingan solah yo pesen pentol di ane ngudian gak iso nggowo tak tinggal gak sido pentole masuk Mas Maino yen nyawang manis esemu otak rino wangi ra bisa turu yen kelingan solah salamu tujuh enam wong-wong ini ya sumuk Mbak. Mergo ora tau awor. Oh ngono iya. Iya Madilis. Sehat berarti ya. Tak masukin ya Mas. Loh, nggih, mang lebetke. Pameci kamara
kula sing kagungan dalem nyuwun jambu alas Mas Li. Kelingan manis rasane. Aye. Ya. Bojomu tak olehke, marga wis ora tak gawe. Masuk. Kelingan manis rasane. Manis rasane. Kelingan ramah kemuyune. Sayange wis duwe bojo. Tambah loro tambah loro. Nanging aku wis kebatut tresno. Nelongso rasane ati. Kapan aku lakon bisa duweni. Wisnu Laras mugi jaya Mas Paino jambu alas. Jambu alas kulitnya sing tak gagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula sida dikawin. Tak kawin. Tekad ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji sehidup semati. Urip meneh. Senang lara sedih bareng dilakoni. Jambu alas Manis rasane. najan tilas tanteni randane. Jane gak rondo ya gelem Mbak aku. Gelem Perawan, nyanyi ya? ngono lho. Maksudnya gelem nyanyi. Iya. Sayange wis duwe bojo. Aja loro. Nanging aku Yo. tresno. Kaya Nelongso kapan aku bisa dadi duweni. Wisnu Laras mesti jaya. Iyo alas kulite. Sing tak gagas wis duwe bojo. Ojo ya Mas. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah wis janji sehidup semati. Ojo kawin. Senang lana sedih bareng dilakoni. Sumpah wis janji sehidup semati. Senang lana sedih bareng dilakoni. Jambu Manis rasane najan tilas tanteni randane. Kelingan manis reseme. Yo. Ramah kemuyune. Tresno kasih. Yo. Ganti celek. Ganti. Najan tilas tanteni. Terima kasih Mas Paino. Ngene iki rek kaya wong randingan kan ya.
deh. Ya cinta. Tresno bojone wong lembe-lembe ngono. Aduh, hebat tenan iki. Dek Juno. Aduh, yene iki to. Walah. Kaya ular keket. Lah iya. Lha yo klambine gorene, jakete seleno sik kene lho. Yen. Yene. Ya, selera abadi. Bose travel kajang kursi antar kota provinsi internasional. Nelam rek meneng ae. Bisa masuk ya tumpakane penak lho yen. Kandhane. Bane double. Ndut. Anjay. Apa meneh nek sing nyetir kono dhewe. Ledek ngene ngebis kono. Ora nek liyane sing disetel iki. Ayo. Setele yo yuwarni. Wah, peyayine anteng. Entan aku nek gak masuk yo ki tenan. Ayo. Pak Esri. Ning kene ya ora dodol ya Sri. Wilayahe dhewe-dhewe. Monggo ingkang sampun antuk pakurmatan candhaipun. Kene napa ino? Oh iya deh Pak Kadus lali aku. Pak Kadus Paino. Ya yo. Saka. Yo. Oh wis pas. Komplit kadang. Ki barke poneng. Surabayan. Kentil giyong. Tresno bojone wong. Lembe-lembe. Sawuk kaleng wayange kuna sing digawe ayune jati yen to eling disambung ana sayang aja gawe kelan ngati erang-erang dijembuti sayang-sayang yen meres klopo katut-katut ampase
yen pancen seneng aja mung mandeng sayang lek ana nganti omahe kentil giyeng giyeng tele giyong Kentil mas ala giyong Keong mas kentil Keong waloe Ora kalong cukup buta ala kentil mas ala giyong buke ala keong mas ala kentil buke kentil keong mas keong kentil ala keong kentil ala mas kentil keong pupus gedang raja dasare bagus tur prasaja ala kentil ala keong lamas ala keong ala kentil mas kentil keong ala keong keong kentil keong kontil mas ireng-ireng sejo putih wis kadung seneng ayo ndang dituruti ala keong lamas ala kentil bune ala kontil lamas ala keong wala kontil keong mas keong kentil wala kentil keong mas keong kentil keong kali golek iya tresno bojone ngomong asik ayo no oh lembe dhisik heeh lembe dhisik lembe goyang lembe goyang samaling sawa goyang toyong sawa goyang samaling lembe baramainan sawa di laut lembe baramainan sawa di laut Mas Yanto lembe lembe doyang lembe goyang samaling sawa goyang toyon sawa goyang samaling lembe permainan sawa di laut lembe permainan masuk satu lagi tresno bojone wong oke Wisnu Laras niki. Iya iya. Hei. Yo. Arep ngomong apa? Nisor lampune banjur. Jabul kowe kok wis duwe bojo.
bojone uwong yen weruh aku mung trimo nuwun waktu kanggo aku nambani kanggo Yo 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 yo. Hati areng kandhane ati iki memikir kowe Lani sumpah tresnoku iki suci Mugi Gusti tansah ijabari Inya inya inya. eling Bakal teko. arep ngomong apa ning isor lampune banju jabul kowe kok wis duwe bojo Mbak anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji kakek tenan atiku iki Suwuk, Mas. jebul kowe durung rapi resi Kembang melati Suwuk, suwuk. Mugi Gusti tansah ijabari. Terima kasih jan regeng gayeng ora koyo dalu kalenggahan iki ngomong pek nggo kijing miring. Heeh. Rampung iki kanggo bose Bogor. Iya. Dilanjut ae Mas Bontot. Ayo. Ki anakku lanang lho iki ngene dulure kok Mbah Anto. Monitor saka Bogor. Iya iya. Ndang neh. Nah yen. Nggo kenang-kenangan yen. Ayo Mas. Nelam. Iki lho. Ayo. Lah. Rada cedhane iki. Lotak. Kok kene iki. Oh gak ape malah. Kegeden berarti ya. Kok amat. Monggo majuno sarencang iki mesti. Mas Mul sarencang mungkin. Monggo. Dilanjut. Ngomong mek nggo tak jelasne ning kene. Lah nggih mengki tak terangne kene. Aku dhewe ya urung Ireng. Onang mah iso ngono kuwi ora. lah ya maju bali iki kan yoga mek nggo gendeng apa? Bose campur sari.
Sinar apa? Oh lah iya iki. Sing baku pundi? Resengkan Penggo gendeng apa Mas? Selembar godhong korong matane sabar lan trima mane man wakrit sak ra kuat pasir. Mas Wisnu Piye to ki piye? momong sengkala kijing miring. Pek nggone diganti sengkala. Ah iya no. Piye? Aku nek urung entuk kode kanggone Mas Menteri. Siap. Pak yo, wis ana detik-detik kok urung. Enten. Oke. Song gambang ra bisa nyuling. Komplit Iso nyawang ra bisa nyanding. Ayo, kibarke to. Elok no. Yo warni. Karo Pak Yanto iki. Duduk. Anakku sing bagus-bagus dhewe. Iya. Yen gedhe mbantu wong tuwane. Ijo godhonge bayem. Godhong bayem dipumbu trasik. Ribut yo ning ati ayem. Rino wengi ana sing mijeti. Anak lanang aku ya wis duwe anak wedok. Aku ya wis duwe anak lanang. Tak sekolahke supayane tenan dadi pegawe. Anak lanang aku wis duwe. Anak wedok aku wis duwe. Lanang tak sekolahne. Yo sing wedok ora tak bedakne.